Lajeng, lajeng akan lalipur urutipun soanipun Mbak Ayu Suye Ananta Musik. Sok ya niki. Rusuhmu ya. Piye ta cek? Iki dapukane iki arep dapukan napa? Aku Sembadra. Terus kowe Werkudara. Apa ya nek Werkudara kok cilik? Gak apa-apa, iki ari-arine gak apa-apa. Ya wis. Ayo agi disauri. Agi matur sapa jenengmu ki sana? Ireng lakangmu. Hei. Ora enek wayang ngono kuwi. Gerenge gerenge Werkudara. Gerenge Werkudara kuwi jlitheng kakangku. Iya, jlitheng kakangku. Aku Werkudara. Werkudara kok cilik. Ari-arine jaremu. Kah, sah-sah dapukan ngono. Werkudara kuwi kukune ngene dawa lho. Iki yo. Akeh kuku mau dudahna. Kuwi. Osek, ngene osek, gah, ora, ora, wah, yen Werkudara Pak Surono, ora cocok piyane gedhe dhuwur, apa meneh, lho Mas iki, lha ya Werkudara, nek kowe Werkudiri ya, Werkudiri, ngene osek, Bu, pundutan saka Pak Surono, memang ora iso ngene iki mergane apa ndelok, ngene sik, sik tanganmu ngatung kabeh. Ya Allah, dicentik, dijempol, diji kok kaya jahe, nungi aja. Ini komplit ya eneng, ayu-ayu akhirnya. Ki, anu entit? Eh? Entit? Pamundutan. Pamundutan Pak Surono. Enggih, Pak. Enggih, Pak. Enggih, Pak. Wah, ngerasane entit ya? Iya. Masa, estu, Pak. Masa ibu yang ngentit? Eh, Bapak sing ngentit. Eh? Bapak. Lah Bapak Surono jare tembok. Terkenale tembong. Nek buah kini terkenale entit. Nah, mulo iki nyuwun gandeng uncek rawuh mriki tulung diatur entit ngene lho. Napa nggih, Pak? Aku ora tau dadi entit lho. Estu, Pak. Estu. Mosok disiarne to, Mbak, Mbak? Apa le? Apa sayang? Api, kon mundut ke ibu ngene iki nggih. Ngawur, ngawur. Kon mundut ya, kon mundut ke. Iko yang nangis ra jaluk aku. Apik nggih. Ora matur ibu, Bu, pundutne dolanan ngono kuwi. Aku ora etok mulih malah cilaka. Entit ya. Alah alah yo yo. Serasa nggo suluk, ora iso aku suluke. Ora nggo suluk. Mitreng rat. Kotret kacrita. Gak. Pripun Dimas? Sampun. Enek dalang, enek dalang kon. Heeh, dalange kan neneng. Oh iya lali. Tanjake. Pak Eki Heri. Tanjake Pak Dalang, sik. Dalang kae setahun payu pisan ruwatan ning gone tanggone. Wis gabluk iki. Pak Dalang, monggo Pak Dalang. Ya Pak Dalang. Mitreng rat anglangut rakil kuning angupati om mentrane panjas moro bangun kang membo tati wong tani sang jahayu suruh kasmaran ayawan tegalan sabin. Yo,
jas ta. Lu kene ya akrab pisan. Tambah 15. Wis. Rene kok sik Mas, arep dadi entek tak dandanane sik. Rene sayang. Entek dandane eliki. Syukur kowe sanggup rene ya. Kudu wani diplonco karo Pak Tembong kowe. Sayang niki sing mburi dhewe nganti ngadeg. Mosok entit ngene cah. Wis kowe manuto, manuto. Waton karang pandan ora banjir ngono wae. Lho, ngantine Pak Surono dilokke. Kuwi dolanan napa kuwi? Pak, wah sayange ora lorek-lorek. Nek lorek kaya Superman. Dok rene. Iya, wis ya. Ah, ya Allah gantenge. Apik nggih, apik ya ampun. Apik kene. Apik. Apik ya. Lho, cocok tok kowe kaken polah lho, kok nek pipis lho. Derek ra pareng pola-pola, engko ngutake Mimi. Aku engko jiblong kok. Ma. Ora sabo ketok kan. Ha geblak lho, Mbak. Geblak. Engko jiblong kok. Ya entite nang kono sik. Jiblok bakar otak. Monggo Bu, bacaane Bu. Sing nantur. Nek nak nun. Perang. Nek long. Rumane ungu. Nek aku anu. Rada kisut. Otak iut. Kuwi sapa? Entit lo entut. Entit. Entit ki nek apik lho kowe gak apik. Entit. Nek nak nur a nyawa yang tak ne. Aku tak sembah mare. Aku ampe. Aku mi tot. Mi tot tote mbok ngono. Ya, ucek ra.
erupsi ora. Eh, kowe kena virus apa ora? Ora. Mbok mut sih mbok kayak gitu. Kita harus jaga jarak kok, malah. Ora, ora tenan kowe ora. Meneng sik gondelan dhewe. Gondelan sik ya, Nak. Cah bagus. Sik. Aja nangis lho ya. Ora pareng ngompa lho ya. Mboten ampun ditrok-trok ae to, Bu. Bu, empongnya kayak gini, Bu. Eh, empong ini lho, aku harus gondelan gak bisa. Nuan gak, Mbak? Alah-alah. Iya, sayang. Aku ngelak, Nek. Adek pena aman ngelak terus, Mas. Ini lorot tenan ini, Kica. Ya, orang parang. Nyinyi, eh, yang nyengkono, no. Engko tak undut nih. Lagi kilonte tok gendongan. Ragilku nih biasanya ki. Bu, klewok. Pon ketinggal Pak. Pon, geh, lah. Duh, yang kakung kok, yang? Betungo. Pripun, kok malah nangis? Mesak nih kalian niki. Boten. Gue betul manto. Gue kabeh-kabeh mbok tawani. Oh, pun kula pepesi kok nguyah jare. Wah, Mbak Kakung iki lho. Wah, ketoke sepune pikirane senom. Lah iya ta. Nguyah iki kok. Ah, kok jenengan gendong ye. Iya beda, Cek. Wah, ketok. Iki bokongmu nek guwedhi men lu nyumen kan apane? Ayo gudan dhewe. Sing lunyuk iki anomu kok kebayang. Loh. Takoneh ya. Enti. Ana apa tah ayo, ana apa meneh? Aku takoneh. Takon apa? Lagi kilontet to gendongan ini. Dumlok trok tenani sumpah to. Mas, Mas Sinoman. Mas. Eh golekno dingklek. Golekno dingklek, Mas. Eh Mas ora sah, Mas. Mas, ora sah. Sing nandur. Sing nak nur. Bliku. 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 Kok bliku to? Bliku. Bliku. Nah, sing nandur. Bliku. Blikut cilik. Blikut cilik. Turun tengah jengan. Blikut cilik. Naik ngak jengan. Piye toh. Blikut cilik naik ngak jengan. Eh. Blikut cilik tengah jengan. Blikut cilik tengah jengan. Blikut cilik tengah jengan. Blikut cilik naik ngak jengan. Gila nih cek ah. Lah boleh mbok omongke aku gila. Bliku cilik ning ngajengan. Lah ya ngono lho. Lah wong cangkemmu menot-menot. Ah, cangkemmu dhewe lah wong yo. Jenenge entit iki binteng kok. Oh, binteng. Ah, numpak jaran sik. Ah, nak. Awan iki nek anak-anak ae to. Nangis. Ora. Jam sayang ge. Belum membik lo. Kowe sapa? Antik. Nek matur. Pipis. Heeh. Nek kirek meteng sing ngetengi sapa, Dit? Kirek meteng. Sing ngeteng ii. Ambiworo. Utuh. Ora tenan. Ambiworo. Jine ora ngerti. Diamuk lho kuwi. Oh, sing ngetengi kae. Oh. Ya wis aku gak sido njuk, Dit. Mo akon. Kok takon, Nak? Oh, ala. Kan Allah.
kandhet arep malih Panji Asmara Bangun. Oh iya. Nggo blangkon Panji Asmara Bangun. Endi mau Mbak blangkone? Oh niki. Oke. Malih ya. Ragil kuning. Apa, Dek? Waspadakno. Ingsun ki sapa? Panjenengan sinten? Aku Panji Asmara Bangun, diajeng. Panji Asmara Bangun. Kuning. Ripon ngekepe ki ora ngono kuwi. Pelukan kuwi ki awak rai karo rai. Ora kok terus ngedep ngene iki. Lho. Biasane kan sing wedok timpa. Juk ngekep sing kakung. Iya. Aja ngene iki mesake Mbah Kakung. Lho, Pak. Jare arep krasa nguyuh ae lho. Dadi kleru. Ngene nah. Iya diajeng garwane pun Kang. Nah. Wis ngene. Wis. Oh dados panjenengan wong membo dados entut. Entit, heeh. Nggih, Kang Mas, dangu mboten pinanggih lho Kang Mas. Syukur nangis. Ayah diambi nangis anake. Gara-gara aku mbok kekepi kono nangis. Ora kemo ingin kok. Wis ngene iki ra ketemu tamung sak iso-isone. Ngapunten Pak. Sampun tiba. Surono tambong. Tembong. Ya tembong. Pak tembong. Ngapunten nggih, mbok bilih kirano Suprono ngaturaken entitipun kalenggahan siang punika. Nggih, diaturke lagu Tet. Iya. Lagune? Manut. Gayeng napa alus, Pak? Gayengan. Kelompok desa nggo tenggok. Ya sik gayeng. Sik gayeng. Ayo, Bu. Masa ta maksud. Empun wae. Engko ndak pipis, nggih. Sik gayeng, sik gayeng. Sik gayeng. Yo. Paringi duet Mas Lendro Tasian monggo. Delik ana jero. Yo. Podang kenek, gubuk kenek. Kurungi jeneng. Gubuk jonggrang kenek, yo. Aku ngelak kok. Kocelok e. Oh nyasar. Jonggrange, Cek. Malah ngedot. Ngelak kok, Pak. Ayo Roro Jonggrang. Ayo. Ayo gondelan cawe gak. Ayo. Ayo. Ayo mangan bakso. Suye satu sewu mlabu matu Rara.
mongko saiki. Rosok-rosok. Rosok-rosok. Ember-ember amok. Sak-sak semen. Penyanyi-penyanyi amok. Bojo-bojo bekas. Kulo tumbas ibu. Penyanyi-penyanyi bekas rosok apa lah wong nyanyi kok tawane rosok gubal amo ayo wis jenenge kreasi Mas burung kok nek kanca-kanca padha mumbul pas jim-jiman ya ta aja ya lanjut ya catatan catatan sak jroning Sebandar masuk gubuk asmoro sampun katur sareng kanca-kanca Ananta Musik.